Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fi darain amin. Fangzur maka nitenano sira kaifa hale kaya apa intaqama nyiksa Allahu sapa Allah minal hasidi ing wong kang hasud. Arada karena ngarepaken sapa hasid zawalan nikmati ing ilange nikmat anil mahsudi saking wong kang dihasudi. Malah harapan itu enggak terkabul. Falam yuzil nuli orang ngilangaken han ing nikmat sapa Allah. Nuli orang ngilangaken sapa Allah ha ing nikmat anhu saking mahsud. Summa azala malah nuli ngilangaken sapa Allah ha ing nikmat anil hasidi saking wong kang hasud. Ini salamatu karena utawi selamat minal ismi saking dosa. Nikmatun iku nikmat. Wassalamatu utawi selamat minal ghammi saking pusing. Welcome dilan madat nikmatun iku nikmat. Qad zalata temen ilang opo salamah minal ghammi wal kamti anhu saking hasid tasdiqan karena sebagai bukti karena dadi bukti liqaulihi maring dawuhi Allah taala wala yahiqul makrus sayyi'u illa bi ahli wala yahiqul lan ora menimpa al makru opo rekayasa asayyi'u kang jahat illa bi ahlihi angin kelawan pelakuwe al makrus sayyi warubama yubtala lan terkadang diuji sapa wong iri bi ainima kelawan persis perkara yastahi kang sengit kang seneng sapa hasid di ing ma li aduwihi kanggo musuhe hasid wa qallama yasmitu lan jarang temen keprok-keprok bungah lacut. Seneng secara lacut bungah lacut keprok-keprok. Syamitun sepu wong kang keprok-keprok di masa atin kelawan siji musibah. Ada kelawannya kena musibah, dia malah senang bahagia. Ada kawannya susah, dia semakin nyukur, syukur, seneng bunga-bunga lacut. Illa wa yubtala angin diuji sapa syamit. Wah nanti dia kena sendiri. Orang yang sukanya nyukur orang kena musibah dia akan terkena sendiri. Bimithliha kelawan sepadane masaah. Hatta qalat sehingga ngucap Aisyah tu sapa Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Ma tamanna itu orang ngarepaken sapa ingsun li Utsmana kanggo Utsman syai'an ing suwiji-wiji illa nazala angin menimpa opo syai' bi kelawan ingsun. Hatta lau tamanna itu sehingga lamun je berharap sapa ingsun berharap lahu kanggo Utsman al-qatla ing terbunuh lakutil tu maka yakti dipateni sapa ingsun. Fahadha maka utawi iki zawalun nikmat ilangi nikmat ismul hasadi iku dosae iri nafsihi ya dzatiyahe hasad. Fa kaifa maka hale kaya apa maka iku hale kaya apa ma utawi perkara ya juru kang narik ilaihi maring ma al hasadu opo iri bayane minal ikhtilafi bayane cekcok ketidakharmonisan wajuhudil haqqi lan ing angas maring kebenaran wa itlaqil lisani lan nyerocose lisan waliyadilan tangan nyerocos bil fawahishi kelawan ucapan-ucapan kotor jorok fitasyafi dalam rangka pembalasan pelampiasan ing dalam pelampiasan minal a'dai ing pira-pira musuh wa huwa utawi sikap mengkonon adda'u iku penyakit allazi fihi kang ing dalam penyakit mau halaka hancur al umamu sapa umat-umat as-salifatu kang wis dingin. Fa hadhihi maka utawi iki hiya yo hadhihi al adwiyatu iku obat-obat al ilmiyatu kang bersifat teoritis kang bersifat ilmiah. Famahma tafakkara maka ing dalam sumangsane mikir sapa al insanu menungso fiha ing dalam adwiyah dipikir bidihnin kelawan hati sofin kang jernih wa qalbin lan hati hadirin kang fokus intofaat maka dadi lerep narul hasadi opo panase iri apinya iri min qalbihi saking atiye insan wa animalan ngerti sapa insan dengan segera dia akan sadar anahu ing setuhune hasad muhliku nafsihi iku adalah perkara kang merusak awak dheweke insan wa mufarrihu aduwihi
lan gawe bungah musuhe insan, wa musakhitu rabbihi lan gawe sengit pangerane insan, wa munaghisu aisyihi lan gawe seret uripe insan. Wa amalu anapun utawi praktek anafi'u kang berguna fihi ing dalam hasad, fahuwa maka utawi amal iku ayuh ima iku yen to mutusaken mantepaken mutusi atau menentukan mutusaken sapa wong al hasada ing iri. Fakulu ma utawi saben-saben perkara ya taqadha kang menuntut hu ing ma al hasadu apa sikap iri, sikap hasud, min qaulin bayane ucapan wa fi'lin lan perbuatan. Fayam banghi maka iku patut an yukalifa apa yen to maksa sapa wong nafsahu ing awake wong, memaksa naqidahu ing lawane ikilah ma. Nafsahu ing awake wong ya, ing awake wong memaksa naqidahu ing lawane ma. Fa in ba'atha maka lamun mendorong menuntut hu ing wong al hasadu opo iri, dituntut alal qadahi ngatasi nyacat fi mahsudihi ing dalam wong kang dihasudi dheweke ya kallafa moko kudu maksa sapa wong lisanahu ing lisane wong al madha ing muji lahu maring mahsud, nyelondo wasanai atau wasana alan ing alam alaihi ing atase mahsud. Wa in hamala lamun mendorong apa hasad, mendorong hu ing wong didorong ala takaburi ing atase sikap gumedhe alaihi ing atase mahsud, alzama moko netepaken sapa wong nafsahu ing awake wong atawadu'a ing sikap andap asor lahu maring mahsud, wal iktidaro lan jaluk pangapura ilahi maring mahsud. Wa in ba'atha lamun mendorong apa hasad hu ing wong ala kafil inami ing atase nyetop paring nikmat alaihi ing atase mahsud, zama maka kudu neken sapa wong neken nafsahu ing awake wong, neken aziyadata ing nambahi fil inami ing dalam gawe atau ing dalam maringi nikmat alaihi ing atase mahsud. Famah mafa'ala, jadi ketika dheweke berusaha untuk bersikap panas, maka prakteknya ya digawe adem. Famah mafa'ala moko ing dalam sumangsane agawe sapa ikilah wong kang iri, zalika ing mengkono ngadem awak antakalufin saking ya diteken-teken berusaha diadem-adem, wa arafalan ngerti hu ing takaluf al mahsudu sapa wong kang dihasudi, toba maka menjadi lega, dadi enak. Maka dadi enak qalbuhu apa atiye mahsud, wa ahabba lan seneng sapa mahsud hu ing wong, wa mahma dhahara lan ing dalam sumangsane katon jelas hubbuhu apa senenge mahsud, ada moko bisa balik sapa al hasidu wong kang iri, yang tadinya panas bisa jadi suasana adem. Fa ahabba nuli seneng sapa hasid hu ing mahsud, wa tawalla dalan timbul min dzalika saking adem saking sifat adem timbul al muwafaqatu apa cocok allati taqta'u kang mutus apa muwafaqat madatal hasadi ing bahan-bahane iri, bahan-bahane panas. Li anna tawadu'a karena setuhune andap asor, wasana ahi intinya nyelondo, wasana alan muji, wal madhalan yang muji, wa idhara sururi lan ngatonaken rasa seneng bin nikmati kelawan nikmat, yastajribu iku bisa narik apa nyelondo lah, bahasa mau tawadu fana bahasa kita nyelondo itu bisa menarik qalbal mun'ami alaihi ing atiye wong kang diparingi nikmat, wa yastariku lan gawe lembut apa ikilah mau nyelondo gawe lembut hu ing atiye wong kang diparingi nikmat, wa yastaktifu
lan jaluk lemas apa nyelondo hu ing qalbul mun'am alaih wa yahmilu lan mendorong apa sikap nyelondo hu ing mun'am alaih ala muqabalati dalika ing atase membalas sikap nyelondo dibalas bil ihsani kelawan digawe bagus. Summa dzalikal ihsanu nuli utawi mengkono-mengkono gawe bagus. Ya udu iku balik apa ihsan ilal awali maring wong kang pertama, maksudnya wong kang tadinya hasud. Fayatibu maka dadi adem lega qalbuhu apa ati wong kang hasud mau. Wa yasiru lan dadilah ma apa kebaikan takallafa kang neken-neken sepo hasid sepo wong kang iri hu ing ma diteken awalan ing dalam kawitane dadi iku topan dadi watek akhara kang sejen. Wala yasuddanna lan ojo nyegah temen hu ing ma takallafahu andalika saking mengkono tawadhu qaulu syaitani apa ucapan setan. Jangan kamu terhambat, jangan kamu diprovokasi omongan setan lahu maring wong kang iri. Jere kata setan, kata bisikan setan, lau tawadokta lamun andap asor sapa sira, lamun sira nyelongdo wa asnaita lan ngalem sapa sira alaihi ing atase mahsud hamala moko nganggep mendorong atau nganggep nafsiri ka ing sira al aduwu sapa musuhe sira, musuh yang kamu hasudi, dia menganggap kamu ini alal ajzi. Jadi kata setan, orang kalau sudah nyolondo itu berarti sikap lemah, bukan jantan, bukan pemberani, bukan jagoan. Kamu kan orang kuat, masa iya nyolondo sih? Jangan mau. Kata bisikan setan, kamu jangan nyolondo. Itu namanya sikap lemah mental, kata setan nih. Au ala nifaqi atau yang atas munafik. Awil khaufi, kalau nyolondo itu berarti kamu munafik. Awil khaufi, aduh iya ya. Awil khaufi atau wedi. Wa anna dzalika, iya kecing. Tiwandian. Wa anna dzalika lan setuhune mengkono nyolondo, madzalatun iku sikap asar, wa mahanatun lan sikap hina. Wa dzalika utawi mengkono-mengkonon bisikan, pikiran-pikiran macam itu min khidai syaitani iku setengah saking tipuan-tipuan syaitan wa maka yudihilan piro-piro rekayasa syaitan. Balil mujamalatu bahkan tetapi utawi atau bahkan utawi gawe bagus-bagusan takalufan iku karena terpaksa, takalufan iku terpaksa kanat utawi yen toh ono apa mujamalah au tab'an atawa ini dalam konteks bikin sejuk suasana, mendamaikan suasana, mendamaikan suasana, ya sudahlah. Jangan saklek-saklekan. Saklek-saklekan itu enggak enak. Aduh, tapi saya harus disaklek. Udah, jangan dipaksa, jangan dihitung. Sudah mujamalah aja. Gampang-gampangan, enak-enakan. Mentah itu karena terpaksa atau memang kitanya sudah memang wataknya mujamalah, ikut taksiru. Bahkan utawi enak-enakan sikap lentur-lenturan mujamalah tuh. Utawi sikap lentur-lenturan takalufan iku entah karena terpaksa, karena utawi ento ono apa mujamalah atau karena watak bawaan, taksiru iku memecah apa mujamalah sauratal adawati ing landepe permusuhan, landepe panas-panasan minal janibaini saking dua pihak. Wa tafullu bukan watukilu itu, watafullu horbaha itu. Kalau dia watafullu itu bukan watukilu marhubaha, bukan watukilu marhubaha. Di syarahnya Ihya itu bukan salah cetak, itu salah cetak, bukan watukilu marhubaha itu. Tapi watafullu lan mecah opo mujamalah, sikap lentur-lenturan, sikap saling toleransi, mecah horbaha ing panase atau kerase adawah. Wa ta'udulan balik al-qulubu opo piro-piro ati balik at-ta'alifa, balikakan at-ta'alifa ing atau at-ta'alufa
ing saling nyaman, wa tahabba lan saling seneng. Wa bidzalika kelawan situasi adem mengkononku tastarihu dadi nyaman al qulubu apa pira-pira ati nyaman min alamil hasadi saking sakite hasud wa ghammit tabaghudi lan pusinge saling benci. Fahadhihi maka utawi iki hiya yuhadhihi adwiyatul hasadi iku pira-pira obate iri. Wahia utawi adwiyah nafiatun iku berguna jiddan kelawan banget. Illa annaha angin setuhune adwiyah obatnya hasud murratun iku pancene pahit, tidak enak dipraktekkan, tidak enak dipikirkan, pahit alal qulubi ngatasi piro-piro ati jiddan kelawan banget. Walakinin naf'u tapi utawi manfaat fiddawai iku terletak ing dalam obat. Yang namanya manfaat itu adanya pada obat al-murri kang pahit. Faman maka utawi sapa wong lam yasbir iku lamun ora tahan sapa man. Siapa orang tidak tahan ala mararati dawai ing atase paite obat, lam yanal moko ora merkoleh sapa man halawatas syifai ing manisnya sehat sembuh, ing manisnya sembuh. Wa inna matahunu angin pasti kerasa enteng, dirasa enteng mararatu hadhihi hadad dawai opo paite ikilah obat. Akni bermaksud sapa ingsun obatnya itu apa? Obatnya atawadhu'a ing sikap andap asor lil a'da'i maring pira-pira musuh wa taqarruba lan nyelondo ilaihim maring a'da bil madhi kelawan muji wa sanailan ngalem bi quwwatil ilmi iku kelawan kesadaran, kekuatan ilmu bil ma'ani kelawan makna-makna allati dzakarna kang wis nutur sapa ingsun ha ing ma'ani wa quwwatir rahbati lan kekuatan seneng fi thawabir ridha ing dalam ganjarane ridha bi qada ilahi kelawan takdiri Gusti Allah taala wa hubbima lan mencintai perkara ahabba kang cinta sapa Allahu ing ma wa izzatun nafsi utawi gagahe atau gengsi ati wa tarafuha lan sombonge nafsi an ayakuna saking yen toh ana fil alami iku ing dalam dunia syai'un apa suwiji-wiji ala khilafi muradiha ing atase nulayani keinginane nafsu jahlun iku sikap bodoh. Jadi itulah bahwa di dunia itu terlalu banyak hal yang tidak berkenan di hati kita. Memang sengaja Gusti Allah mengkonon, sengaja Allah menciptakan begitu. Di dunia ini Allah menciptakan banyak sekali perkara yang tidak berkenan di dalam hati kita. Untuk apa? Supaya manusia sadar kamu itu di hadapan Allah nggak ada apa-apanya, nggak ada nilainya. Kudu ngerasa manusia itu lemah. Jangan merasa kalau segala sesuatu keturutan, wah jadi kayak Fir'aun, kayak Fir'aun. Jadi supaya manusia menyadari betapa lemahnya dirinya, dia punya keinginan tidak tercapai, dia punya program tidak terlaksana, dia punya keinginan orang-orang tidak sama dengan dirinya, untuk menunjukkan betapa lemahnya manusia. Kongkon sadar, kamu tuh berarti lemah tuh. Artinya apa? Di hadapan Gusti Allah jangan ada udug. Di hadapan Gusti Allah jangan ada udug. Kamu lemah aja kok tuh. Kalau kamu kuat, wah ya, semuanya terlaksana menurut apa yang kamu inginkan. Nyatanya yang kamu inginkan kan nggak ada yang terlaksana. Berarti kamu itu lemah. Maksudnya lemah itu kongkon supaya mengakui di hadapan Gusti Allah lemahnya itu. Jangan kemudian kalau bukan saya, wah siapa lagi? Itu namanya orang sombong. Sok kuat, namanya sok kuat. Jangan sok kuat. Jadi orang tua jangan sok bisa, jangan sok bisa
mencerdaskan, mensukseskan anaknya. Jadi guru jangan merasa sok bisa mencerdaskan, gawe pinter anaknya, murid-muridnya. Nggak boleh begitu. Kita ini ya cuma ya prigal-prigale wong urip ya mengkenen-kenen baik iku wis. Prigal-prigale wong urip ya mengkenen-kenen baik iku. Prigale dadi wong tua ya mendidik anak. Hakikate sing mensukseskan anak bukan wong tua. Gusti Allah. Wong-wong tua itu nyelametaken awake dhewek juga belum tentu bisa. Apa maning nyelametaken tekone enggak bisa. Guru je arep minteraken murid, minteraken awak dheweke belum tentu bisa. Tapi ya prigal-prigale ada kegiatan. Prigal-prigale wong urip ada kegiatan. Ya segebrak-gebrake sebisa-bisae. Sebisa-bisae, tapi jangan merasa sok, jangan sok merasa itulah saya. Jadi Gusti Allah ngasih kegagalan. Jadi kegagalan itu bukan keberhasilan yang tertunda. Sukses itu sendiri. Kegagalan itu adalah kesuksesan itu sendiri. Supaya ngeraso manusia itu. Aja ngerasa gede bae. Sehingga keinginan apa yang dia inginkan banyak yang berbeda. Ala khilafi muradiha. Sampai kok punya perasaan bahwa segala sesuatu harus cocok di hati saya. Wah, itu namanya bodoh. Namanya sikap bodoh. Gusti Allah memprogram begitu. Harapannya supaya manusia itu ngeraso deweknya itu, dirinya itu adalah orang yang lemah. Dia itu orang yang lemah. Jangan ada kudung. Wa inda dzalika yuridu ma la yakunu. Wa inda dzalika lan ing dalem nalikane mengkono irada yuridu ngarepaken sapa wong, ngarepaken ma ing perkara-perkara la yakunu kang ora terjadi apa mah, menginginkan apa yang tidak terjadi. Apa itu? Hal yang mustahil terjadi adalah selalu segala sesuatu harus cocok di hati. Itu kan mustahil. Jadi memang harus begitulah. Harus ada orang kafir, harus ada orang munafik, harus ada orang yang berbeda hobi dengan kita untuk menunjukkan betapa manusia itu lemah. Apa yang dia inginkan tidak mampu dia hasilkan. Apa yang dia inginkan tidak mampu dihasilkan. Supaya keraso begitu saja. Harus ada orang yang beda agama, harus yang berbeda itu harus. Makanya banyak sekali manfaat atau hikmah dari perbedaan. Ya macam-macam lah. Kalau di sini konteksnya adalah supaya manusia itu tidak merasa gede, tidak merasa sok. Karena manusia ternyata untuk menghasilkan apa yang dia inginkan saja tidak mampu. Kalau misalkan setiap orang yang non muslim saya ajak masuk Islam semua, nanti muncul suatu perasaan, itulah saya. Itulah perjuangan saya. Orang-orang yang tidak Islam saya dakwahi semuanya jadi masuk Islam semua. Itulah saya. Jadi muncul sayanya tuh, muncul akunya tuh, egonya muncul, aku. Karena aku itulah semua orang menjadi tobat, menjadi insaf. Maka Gusti Allah modelnya begitu. Nabi Nuh berdakwah sampai 920 tahun, yang iman kepada beliau cuma sedikit orang. Yaitu sunatullahnya memang harus ada model seperti itu. Untuk menunjukkan bahwa keimanan, kesadaran itu bukan berasal dari manusia. Manusia sih hanya melakukan kegiatan ya pantas wong ya. Pantas wong. Ada kegiatan sedikit.
sedikit-sedikit. Seriusnya orang itu sebenarnya berapa sih sebenarnya? Seberapa lama dia dibandingkan dengan main-mainnya? Aduh, ya dolanan kabeh iku aja. Dolanan semua. Tingkat keseriusan manusia itu berapa sebenarnya? Dalam sehari semalam, ya main-main semua. Yuridu malayakunu idlamat ma'akrono ora ono harapan iku maujud fi an yakuna ing dalam yen toh ono terjadi ma opo perkara yuridu kang ngarepaken sapa insan ini mustahil. Setiap apa yang ia inginkan mesti terjadi, mustahil. Mustahil. Fi an yakuna opo ma yuridu wa fawatul muradi dhullun wa khissatun. Wa fawatul muradi utawi ilange perkara kang diinginkan dhullun iku kehinaan wa khissatun lan kerendahan. Wala tariqalan ora ono dalan iku maujud ilal khalasi. Wallahu a'lam.